Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu tawi kang kaping telu iku masuliyate ini ngusap tangan loro ma'al mirfaqo ini sarta ne sikut loro wa yajib lan wajib apa iso luturobi neka ake lebu ilama maring panggonan tatal adfari kang tetep ing dalem ngisor-ngisori piro-piro kuku kaya jibu mongko wajib opo izalatu mangilangi perkoro tata hakang tetep ing dalem ngisori adfar mima saking perkoro yamna ugang nyega opo ma'al wusula ing tumekane lebu ilaihi maring matahtal adfar matahtal adfar wal farku tai bedane baina syari yang dalem antarane rambut wal adfari lan piro-piro kuku iku ana izalataha teman setuhune ngilangi adfar iku matlubatun den supri bihilafi syari kelawan bedane rambut wala budalan tan kena ora mindok badaini saking rong pukulan syar'an ing dalem mugo syar'an wa in amkana senajan to mungkin kongan apa atayamum utayamum aklan ing dalem akali bidur batin kelawan sak pukulan meskipun memungkinkan bertayamum secara logika aklan secara logika dengan sekali tepukan tapi secara syar'an tetap data ini pahina izin mongko ing dalem hari kalane labuda mintur bata ini ilah latapi ora cukup opo turbatun pukulan wahidatun kang sepisan lil wajhi krono wajah waliyate ini lantangan luru bala buda balik tan kena ora likulin krono saben-saben siji minhuma saking wajah waliyata ini mintur batin saking pukulan mustaqilatin kang deweni waliyata ayanulan ora jadi tertentu apa antakuna yento ono apa terbatun pukulan ikulil wajihi krono wajah wa terbatun lan pukulan kang weneh ikulil yata ini krono tangan lurun walau masaha mongko lamun ngusap sopoman dibakti wahidatin kelawan setengah suici pukulan wajahahu ing wajah iman wabibakti halan kelawan setengah wahidatin al-akhori kang weneh ma'al ukhro sartane pukulan kang weneh yadaihi ing tangan loro neman kafa mongko nyukupi opo lau masaha ilah wal muradu dai perkara kang den karepake bidurbi kelawan dawuh dorbi iku anak lu ngelih lebu robi utawi kang kaping papat iku atar tibu ngurut-ngurutake hai bainal mashata ini tegeseng dalam antarane usapan loro bi ayu kodima gambari kelawan yento dinginake sopeman mashal wajhi ing usap wajah alama siliate ini ngalahake ngatas ing usap tangan loro hai walau anhadasin tegese senajan tosa keng hadas akbaro kang gede wa inna malam yajib lan angin pestine ora wajib opo tartib
ora wajib fil gusli ing dalam adus. Liandahu krono teman setuhuni kelakuan ikulah magana ing dalam semangsane ono. Opo al wajibu perkoro kang wajib fihi ing dalam gusli. Ono iku atak mima ngerata ake banyu. Ju'ila mongko den dadi ake opo al badnu badan. Fihi ing dalam husli didadek nek kal utwi kaya dene anggota al-wahidi kang siji wa yuktilulan batalakehu ing tayamum ayut tayamum matekese ing tayamum bada sihatihi ing dalam sakwise sae tayamum apa salah satun perkara telu al-awalu tawi kang kawitan ikuma perkara yukti lukang batalake opo ma al wudu a ing wudu mima saking perkoro maro kang wis lewat opo bayanuhu pertelane ma wajani utawi kang kaping pindo iku aridatu murtad walau surotan senajan to bentuke kalwaki ati kaya dene perkoro kang tumibo minasobi saking bocah cilik surotan niku tindakan perbuatan sekalipun hanya perbuatan iktikote boten kalwaki ah minasobi niku seperti yang dilakukan anak-anak kecil nggih guyon misalnya ngono contohnya nggih napa jenenge menirukan contohnya niku menirukan gerakan ibadah, nah gerakan ibadah agama lain semisal, contoh nih walau surotan nih mas tengok, liana hakikotah, krono teman setuhune hakikote rida, iku kot uman megot uang. Ya si hukang sah opo tilakuhu ngucapake ingman al-islama ing agomo islam kai istimrorihi tegese pegote amrih neruse islam kot uman ya si hu tilakuhu islam terputusnya orang yang sah penyebutan dirinya sebagai orang Islam. Sawa'un iku podo waqa'at utawiyan to tumibo opo rida tumibo ba'da tayamumi ing dalam sawise tayamum au fi asna'ihi utawa ing dalam tengah-tengah tayamum bayam tulu mongko badal opo ma perkoro fa'ala kang lakoni sapa manhu ing ma fi asna'ihi ing dalam tengah-tengah tayamum wa jami'uhu lan sekabiyane ma yap tulu jami'uhu ba'da barohihi ing dalam sakwise rampunge tayamum bi khilafi wudu isalimi kelawan bedani wudune wong kang selamat wa guslihi lan adu sesale fa innahuma mongko teman setuhune wudu wa gusli iku layak tulani ora batal karone biha kelawan rida lakin iza waqa'a tetapine ing dalam nalikane tumibo apa rida fil asna'i ing dalam tengah-tengah wudu wal gusli ihtaja mongko butuh sapa man litajdidin niati mari ngenyar-ngenyari niat lima maring anggota bagia kang keri apa ma wetali sutawi kang kaping telu iku zawalul mani ilange perkara kang nyegah qobla syuru'i ing dalam sadurunge tumandang wisolati ing dalam sholat alatiya tayammamu kang tayammum sapa man laha krono arai sholat kaan alima kaya yento ngawerwi sapa man
biwujudil ma'i kelawan wujude banyu, atau hurika suci turnuceake qoblar ro'i ing dalem sadurunge huruf ro, ing dalem sadurunge huruf ro min takbiratul ihram saking takbiratul ihram. Wa idhaka senajan to rupek, rupek apa waktuha waktune sholat, anil wudhu saking wudhu. Ilam yaktarin lamun ora bebarengan apa al ilmu ngawerui, bihi kelawan wujudil mak, bihi kelawan wujudil mak bimani in kelawan perkara kang nyegah syar'iyen kang bangsa syarak enten manik maling. Kaat si hayawanin koyo ngelae hayawan mutaromin kang den mulia agi au hisiyen utawa tiningalan syar'iyen hisiyen kahailula disabuin koyo oleh ngaling-ngalingi satu gala falayab dulu mongkora badal apa tayamumuhu tayamumiman hina izin ing dalam arikalane yaktarin al ilmu bihi bimaniin. Bagaan ro'alan kaya yento ningali sopoman alma'a ing banyu pada tamami takbiratul ihrami ing dalam sa'wisi sampurnane takbiratul ihram bimakanin ing dalam panggonan yagribu kang lindih fihi ing dalam makanin apa wujudul ma'i wujude banyu fatab dulu mongko batal apa as-sholatu sholat fala yutimu mongko ora nyampurna aki sopom manha ing sholat idla fa'idata krono ora ono fa'idah iku mawujud fi itmamiha ing dalam nyampurna aki sholat liwujubi adatiha krono wajib baleni sholat ama idha jawaza wujudal ma'fi sholat ama iza jawaza napun ing dalam nalikani nyono nyono sopoman wujudal ma'i ing wujude banyu bisolati ing dalam sholat awajadau to nemu sopoman hu ing ma' fiha ing dalam sholat wakana telan ono apa sholat ikutas kutu gugur apa sholat bitayamumi kelawan tayamum ka sholatil mutayamimi kaya sholate wong kang tayamum bimahalin ing dalam panggonan layan duru kang ora longko, kang ora longko fihi ing dalam mahalin apa fakdul ma'i ka sepen banyu awajadau tawa namu sopaman hu ing ma' fiha ing dalam sholat walam taskut lan ora gugur apa sholat lan ora gugur apa sholat lakinahu tetapine kelakuan iku kata ono iku hunaka yang dalam kono-kono mahalin mahalin apa maniun perkara kang nyegah muta akhirun kang keri falatab dulu mongko ora batal apa sholat fi hadhihi suwari ing dalam ikilah piro-piro gambaran wa innama tabdu wa innama yabdululan angin pestini batal apa tayamumuhu tayamumiman bisalamihi kelawan uluk salamiman minha saking sholat walayaf alulan orang lakoni sopoman bitayamumi kelawan tayamum alwahidi kang siji fardaini ing fardulur ainiyaini kang bongso ainiyah karuni bal fardun bali ing fardu ainiyan kang bongso ain wahidan kang siji fakot hale beloku wamalan ing perkoro
sya'akan karep sapa man minan nawafili saking pira-pira salat sunnah Allah tidak kholakang manjing apa waktu ha waktune nawafil qabla tayamumi ing dalam sadurunge tayamum na'am ya betul wala yaf'alu bitayamum alwahid ila ingkana telamun ono apa asolatu sholat asaniyatu kang kaping pindo iku mu'adatan sholat kang den baleni jumi'at mongko den kumpulake apa mu'adatan ma'a asriha sarto asale mu'adatan bitayamumin kelawan tayamum siji Lianal mu'adata krono teman setuhune sholat kang den baleni Iku tako utumibo opo mu'ada Tumibo naflan hale sunnah Wa ingkana senajan tono sopoman iku yanwi Niat sopoman fiha ing dalam mu'ada Niat al-fardo ing fardu Wadahiru tawi kang pertelo iku annahu teman setuhune man Iku iza tayamama ing dalam nalikane tayamum sopoman lil mu'adati krono sholat kang den baleni Yanwi mongko niat sopoman istibahata fardi sholati ing amri Kawenangane fardune sholat Fainawa mongko lamun niat sopoman Istibahata sholati ing amrih kawenangane sholat Fakot halib loko Lam tasiha mongko ora sah opo sholatuha Ngelakoni mu'ada Ngelakoni mu'ada Bidzalika tayamumi kelawan mengkono-mengkono tayamum Lianal kosda krono teman seduhuni sejo iku al-muhakatu nyerita aki Wakal mu'adatilan iku kaya sholat kang den baleni Ad-duhru utawi sholat duhur Ma'al jumu'ati sartane sholat jumat Faya juzu mongkawenang obo jam uhuma Ngumpulake duhru wal jum'ah Bitayamumin kelawan tayamum wahidin kang siji Wa'alam lan warwa siro annal marotiba ing teman setuhune biro-biro derajat Iku salah satun ono telu Rupane fardu sholatin fardune sholat Wa tawafun lan tawaf Wa ghayruhu malan liyane sholatin wa tawafun Fardu sholat Wa nafluhalan sunnai sholatin wa tawafun Painawa mongkolamu niat sopaman fardun ing Fardu Ainian kang pungso ain Jaza mongko wenang lahu kedue man apa fi'luhu Ngelakoni fardun ainian Wa malan ing perkoro Ada kang liani apa mahu ing fardun ainian Minan nawafili saking biro-biro sholat sunnah Wa furudil kifayatilan biro-biro fardu kifayah Wa masil mushafilan gepok mushaf Wa sajdati tilawah Wa sajdati tilawah tilan sujud tilawah Wa syukrilan sujud syukur La khutbatul jumu'ati Ay la tajuzu khutbatul jumu'ah Ora khutbah jumat Lianaha krono teman setuhune khutbatul jum'ah iku kalfardi kaya dene fardu Al-aini yikang pungso ain Wa inna walan lamun niat sopaman as-sholata ing sholat Awin nafla utawa ing sunnah Ubiha mongko den wenangake lahu kedueman Opoma perkoro Ada kang liyani apa ma'al fardo ing fardu Al-ainia kang bongso ain Wa iza nawalan ing dalam narikane niat sopoman goyro fardin ing liyane fardu Wa naflin lan sunnah Ka'an nawa koyolamun
Yen. Kana wa kaya yen to niat sapa man masal musafi ing gepok musaf. Falahu mongko iku wenang kedue man fi luma utawi nglakoni perkara. Ada kang liyani apa ma as-salata ing salat. Fardun rupane salat fardhu nafilan lan salat sunnah. Min sajdati tilawatin saking sujud tilawah wa syukrin lan sujud syukur wa muksin lan meneng fi masjidin ing dalam masjid wa kiraati Qur'anin lan maca Al-Qur'an. Fajami uzalika mongko utawi sekabiane mengkono-mengkono sajdati tilawatin ilah iku fi martabatin ing dalam derajat wahidatin kang siji. Hatta law tayamama sehingga lamun to tayamum sopoman liwahidin krono perkoro siji minha saking sajdati tilawatin ilah kana mongko ono ikulahu wenang kedwiman opo fi'lul bagiyati ngelakoni kekereni wa yu'idu lan baleni sapa al-mutayammimu wong kang tayamum salatahu ing salate mutayammim in tayamma lamun tayamum sapa mutayammim lil bardi krana adem linudrati faqtinari krana longkone kasepen geni alati yuskhonu kang den panasake opo alma ubanyu biha kelawan nar au sholat utawa sholat sopo mutayamim fi mahalin ing dalam panggonan yaglibu kang linde fihi ing dalam mahalin opo wujudul ma'i wujude banyu yata guna gambari kelawan yanta ono opo al-adatu pengadatan iku wujudahu wujudemak fihi ing dalem mahalin fi zalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dino min ayyami sanati saking piro-piro dinane setahun wa ilam yujad senajan to ora den temu opo mak fi bagiyati ayyamiha ing dalam kekereni piro-piro dinane sana walau uhida fi goli bisinina walau uhida mongkola monten werui Fi golipi sinina ing dalem kaprah-kaprai piro-piro taun opo almatoru udan yakti kang teko opo mator fi zalikal makani ing dalem mengkono-mengkono panggonan fi hadal yaumi ing dalem ikilah dino masalan kelawan umpamani fattafakon nuli ngepasi apa anahu teman setuhune kelakuan fi hazal ami eng dalam ikilah tahun ikulam yang zil ora temurun fi zalikal yaumi eng dalam mengkono-mengkono dino apa matoron uten kila mongko den ucapake li zalikal makani maring mengkono-mengkono panggonan apa innahu apa innahu teman setuhune kelakuan iku yang libu ngelindih alaihi ingata sezalikal makan apa al wujudu wujude banyu terus maksudnya ngerti falau uhida bihwali bisinin matur yakti bizalikal makan ilah bisa andainya telah diketahui dalam kebiasaan pada tahun-tahun sebelumnya hujan akan turun di tempat itu pada hari ini semisal masalah dengan
fattafaqo annahu fi hadzal am lam yanzil. Lalu bertepatan bahwasanya di tahun ini dan di hari ini tidak turun hujan, gak koyok biasane, berarti gak koyok tahun-tahun sedurunge. Maka dikatakan oleh satu pendapat wakilah mengenai lokasi tersebut, wakilah niku yaglibu fihi alwujud, tempat yang biasanya di sana terdapat air. Wal ibrotu tawi pamilang-milang iku bimahal di sholati kelawan panggonane sholat, labi mahali tayamumi ora kelawan panggonan tayamum. Babun najasati utawi iki iku bab mertelaake najis, wa izalati halan ngilangi najasa. Wal muradu tay perkara kang den karepake bin najasati kelawan najasa iku ayanuha biro-biro kahanane najasa. Wahia utawi najasa iku mustagdarun perkara kang den wilang-wilang giku aki, perkara kang den wilang-wilang giku aki, yamna ukang nyegah apa mustagdarun sihat tanah wisolati ing sae sepadane sholat. Haizulah mujawiza ing dalam sikirane ora ono perkara kang menangake iku maujud. Wal muradu te perkara kang den karepake bi izalatin najasati kelawan ngilangi najis iku izalatu maknan ngilangi makna, yusofu kang den sifati bihi kelawan maknan apa al mahalu panggonan, al mulaki kang tetemu li ainin maring kahanan, minzalika saking mengkono-mengkono najasa, ma'arutu batin sartane teles-teles. Alhayawanatu dawi piro-piro hayawan kulluha yaskabiane hayawanat iku tohirotun kang suci, hala hayatiha ing dalam naliko uripe hayawanat, ilal kalba angeng asu walau mu'alaman senajan to asu kang den wulang, linah wisaidin maring sepadane buru, wal khinzirolan khinzir, liannahu krono teman sedune kelakuan iku mandubun den sunahake apa kotluhu mateni khinzir min ghairi dororin saking tanpa ono kemelaratan. Wal mutawallida lan hayawan kang metu, hayawan kang metu min huma saking kalab wal khinzir, au min ahadihima utawa saking salah sijine kalab wa khinzir, wa insafula senajan to sak pengisor, tagliban krono menangake lin najasati maring najis, walaisalan ora ono iku minhu saking mutawalid minhuma obo mahayawan rupia kang den gede aki obo mah bila bani ahadihima kelawan poane salah si jine kalab wa khinzir, wala bila bani syatin lan ora kelawan poane wedus ahbala kang metengi ha ing syatin opo kalbun asu, liana ukrono teman setuhune labanin iku minha saking syatin, bahwa mongko utawi labanin iku tabiun kang anut laha maring syatin sucine, waladuda maitatiha
lan ora sete sete batangi kalep wa khinjir lianau krono teman setuhune dud krono teman setuhune dud iku mutawalidun kang metu min ufunatiha saking bosoi saking min ufunatiha saking bosoe maitatihima maitatihima la minha ora saking maitatihima wal maitatu wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.